Oke, kita nyopot iki ya. Iki anu sing masang gini tolol, biyen masang alis. Kan iki dicopot tapi gali masang maning nganggone double tip sing murahan sing tuku nang Alfamart kae. Tolol sing caranya sih. Itu 3M dulu. Di marai iki sih. Anu tolol riman ya. Nah, kudune iki nganggone iki, Bro. 3M minimal nganggone iki. Langsung dikletek baik.